Kufar itu berada di dalam negara mereka. Mereka siapa? Hah? Mereka Kufar no. siapa? Kufar no. Muslim no. Sitok mustami'in, sitok bibiladihim lho. Nah, sitok Sing kifayah kufar. Heh? Sing kifayah kufar di dalam di apa? Negara mereka. Berarti kufarnya di negara kufar Oh, tersebut. nggih, sik to. Lare mereka balik to kan nggon. Nyapa? Ya, anak muslimin yang dhuwur. Sik lho. Iki Iki aku bablas kok kene kon sik piye to? Oh. Nggih no. Bibiladi mau kufar ya? Heeh, sing Kufar. cedhek garai nggih to. Ida karang kan bibaladi. Ya, kufar. Heeh. Engko sing masuk beda neh. Lah iya. Nah, malih ain kok. Kesimpulane tok lho, ora usah aja sawiremu karo aku barang. Jadi setiap kewajiban setiap tahun kifayah tersebut itu ketika kufar itu berada di negara mereka. Mereka itu negara kufar itu sendiri, ngono lho. Oh. Mereka itu mustati. Mereka itu kufar itu sendiri dan wajib kifayah atas apa ini? Ahli balad ketika kufar itu masuk kepada wilayah muslimin atau ahli balad tersebut gitu. Ya. Wa alaman duna maslahatil qasri minha, dan dia juga wajib bagi orang yang jaraknya itu kurang bertempat kurang dari masa perjalanan untuk membolehkan qasar salat. Nggih niku kan kula jeda to. Nggih, nggih. Iki kan ini belum masuk ke ranah jihad. Hanya kalau ingin pemahaman yang sebenarnya itu yang bagaimana kaitannya dengan masalah Masafatul qasri. Jihad. Napa Enggak, masih mboten mlebet teng jihad niki. Masalah bepergian yang diperbolehkannya qasar. Diperbolehkan untuk qasar. Nggih. Kula niku kadang lagi bingung untuk memahaminya. Nawi pemahaman secara mudah berarti ya jarak antaranya daerah asal dengan daerah yang dituju itu sejauh kurang lebih 85. Itu boleh 83 ada, 82 ada. Boleh dilakukan qasar salat qasar atau jamak salat. Ketika kula dihadapkan dalam suatu pemandangan atau permasalahan di mana di sini ada bukit, dan bukit ini kalau ditarik garis lurus itu tidak terlalu jauh. Tapi jalannya harus melingkar dan membutuhkan waktu yang sifatnya lama, lamanya hampir sama dengan menempuh jarak yang lurus. Sifatnya itu lurus. Niku jane pemahamannya pripun? Sing dikibar wis dalane, sing duduk dalan pokoknya nek diliwati. Sing dikibari perlu dalane to, Pak. Lah nek duduk dalane dhewe nyapa arep kono. Arep nang Mekah rasa qasar. Lah kan junut. Pun ngeten mau lho gambarane negarane karo jarakan. Lah sing dijaraki niku napa to? Sing dijaraki sing diarani jarake kan nggone lumaku to, nggih mlaku to. Napa ora? Jadi bukan waktunya. Lha saiki lek uduk sapa mungkin arep munggah rono, peh nggone rono ya. Padahal apa enek sing mungkin arep ngrenggo rono. Lho, umpamane kayak padahal ora mungkin diliwati. Lho, niku jelas menurut kula malah justru perjalanan yang dapat mengosor sholat itu kan sing jelas perjalanan itu apa itu yang ditempuh itu masalahku nggih, maksudnya waktunya, bukan masalah jarak apa meteran. Awalnya itu waktunya. Lah iya. Tapi ujung-ujungnya nyapa dikonversi? Maksudnya pripun? Lah pos kuwi apa maksudnya? Farsah. Lek sing kok bahas wektu. Ya lek awale memang yaumun wa lailatun enek sing dawuhe ngono neng apa kayak neng kaya kitabe Mbah Khalil iki ya ngono neng Fathul Latif. Asal masalahnya kan ngono. Tapi enek neh sing iktibari farsah. Nggih. Lah farsah ya apa lek pos kuwi ora jarak. 1,5 kilo. Lah, ketika mengatakan berarti jarak itu tetap nanti akan ditempuh dengan waktu, Pak. Maksudnya ngoten. Iya, berarti umpama nang Malang mampu sakjane ora sedina sewengi wis teko. Umpamane 2 jam nang Surabaya lah. Nggih. Saiki budale bengi, 2 jam teko saya. Ki kira-kira oleh jamak qasar ora? Oleh qasar ora? Lek pancen kok Delok wektu. Ya, makanya ini harus dipertimbangkan, maksudnya ngoten kok. Kok pertimbangan. Memang mamne wektu tok lho. Sing ngomong nek Ya panggah oleh malian. ya tetep jarak. Lah, terus ketika Jarak, mengatakan oke. jarak, Oke. maka apapun yang terjadi, ya sing diitibari kan tetep dalan sing lumrah diliwati. Misalnya kita mau ke bukit sana. Lek menurut kula mboten mesti lumrah diliwati, justru itu adalah memandang dengan apa itu jalan tempuh saat itu, Pak. Yang penting tujuannya tidak maksiat itu sudah. Sing uangel lek awake dhewe, contone jamak qasar lewat peta kuwi uangel. Iki mung cumedhek lho. Nah, jadi kene Surabaya kan cor digaris lurus kan jane. Tapi kan kenyataannya kan muter, berarti kan jarake to. Global Bukan waktunya. global itu hanya satu sak mene. Ora nek sing oleh qasar mergo apa cumedhek iki. Omongane global ya mesti. Enggak. Enggak. Ayo ora oleh. Jadi sing jelas ya jarak tempuh pada apa itu pada yang Iya, jarak lokasi yang untuk perjalanan, oh, toh. Kenapa toh wong ki kok oleh jamak qasar? Yang dipertimbangkan walaupun bisa ditempuh tanpa sehari semalam, tapi masyaqqatul safar itu lho. Nggih, salah Sing satunya niku. garai pertimbangan Nggih. kangelane wong lunga, wong lunga Asline nyapa? ngono, nggih. Lek nang omah biasane nyepak banyu ya enak, lek nang safar kuwi ya jek mikir banyu. Terus sakniki nggih. ora senyaman kaya nang omah. Sakniki nggih, pamane niki mengke dipandang dengan jarak tempuh. Sakniki umpamane ketika niku apa perjalanan niku memang dalane ngeten nggih, Pak, kados gunung ngeten. Apakah iki mempertimbangkan kene apa kene? Kan mesti menambahkan perjalanan ndek niki to. Lah terus apa sing arep mlaku munggah ngene? Aja ngomong sapa, sing jelas enek. Dengan apa? Alasannya bukan sapa sing nglakoni, tapi sing jelas niate enggak maksiat, ngoten lho, Pak. Saiki sing ngomong Sik bahasan, Pak. Langsung diomongne tarik benang lek duduk dalan. Lah iya. Dadi ngene lho intine malih teng jarak tempuhe niku lho sing ndadekne. Lah padahal yang ditempuh itu jalan. Sepedo. Lah iya. Sepedone to kae. Maksudnya Pak Epul iki ben wis asli ngomong. Lah. Lah waktu mek jarakmu sampean wis anu. Nggih. Iki wis rasah ngomongin iki niate perkara ora maksud enggak diomongene iki. Diomongane sing jelas kuwi bab siji. Aku wis paham kabeh. Paham kabeh. Sama ngengkel waktu toh, terus kita kan menjelaskan tentang tetap yang ditibar itu jarak. Ayo terus yang pun maksud aslim toh. Oh, jarak. Ya wes. Oh, terus saiki lek ngono mboten usah dengan garis lurus ngeten. Lek dijarak. Dadi lek sing dibahas Mas Emang, berarti walaupun sakjane lek digaris lurus sakjane cedhak. Nggih. Nah, tapi mergo munyer iki ya panggah oleh kosong. Nggih, oleh. Mergo apa? Sapa sing arep nenggel dalan duduk dalan kok pakane ya diliwati. Nggih, walaupun lek garis lurus sakjane gur cedhek sakjane. Kecuali pendaki. Lah makane niku jadi berarti nganu kasus yang ada. Kalau kan pernah diadakan ada suatu permasalahan pernah terjadi di areal jalan tol itu macet. Macetnya beberapa jam. Sedangkan yang cara andekan itu ditempuh itu hanya perlu berapa tinggal berapa kilometer. Di situ kesulitan untuk sifatnya jenenge jalan tol kan jauh dari masyarakat. Nah, niku jalannya sebenarnya bukan itu. Kula ditangleti ngeten iki boleh pareng kosong mboten, Pak. Wah, kula mikir. Lho, lek niku benten, Pak. Nggih, niku benten. Karena napa? Ketika itu kalau jaraknya memang tidak mencapai, maka kalau memang tidak punya wudhu, maka faqidu tahurin, bukan jalannya lewat kosor. Lek jarak tidak mencapai, maka ketika tidak mungkin untuk sholat kecuali dia dalam kondisi najis dan tidak suci, maka sholat li hurmatil waqti kan. Solusinya mboten kok kosor, mboten bareng. Anu Pak, termasuk tujuan akhir itu juga menjadi pertimbangan. Pertimbangan. Jadi jenengan mau bepergian sudah diperkirakan nanti jaraknya berapa kilo. Lah, niku masih urung sampai pada tujuan, niku pun kono lah ngosor. Nggih. Sing penting tujuan kita itu sudah mencapai. Misalnya kula kesah teng Surabaya. Nggih. Lah, kula Jamake kosore jamak kosore teng Malang niku oleh, mergo tujuan kula Surabaya. Walaupun Nggih. Belum memenuhi. Belum sampai. Nah, Belum sampai di tapi tempat lek tujuan. masalah umpami kula badhe wasul teng mriku dalane macet. Niku berbeda lagi. Ya. Walaupun jarak tempuhnya sehari semalam Nggih, umpamanya kasaran. Ini Kan belum bisa masuk jamak kosor. Karena apa? Niki kriterianya tidak itu. Caranya pripun? Kalau memang kesulitan untuk mencari tempat bersuci atau badan kita memang nggak suci, maka itu ada sholatnya sendiri yaitu faqidut tahurin yang dengan jalan sholat hormat waktu. Nanti wajib iradah ngoten. Baleni. Jadi termasuk perbandingannya sing kenapa tidak harus jelas, tetapi lah nek wong dolan walaupun sampai 100 kilo lebih tapi nggak punya tujuan. Nggak punya tujuan, Nggak bisa. Nggak boleh kosong. Nggak bisa. Mboten parah. Mboten asal. Harus punya tujuan Ya, akhir jelas. nanti di mana walaupun nanti sok bar kok kono aku dolan rono neh. Termasuk tujuan Jawa ya. Itu menghindari hutang itu tujuan Nah, Jawa. tadi lek Jawa sih lek tapi kan tetap ada tujuan. Lah nggih maksudnya Jadi kaya iku lho ora ono mbok sedina ngubengi Blitar. Ya ora omahe Lampung ya ora oleh jamak kosong. Mergo ora ndek tujuan. Waduh, urip lanjut tujuan kadang. Sing kena-kenane ngono. Ada kalau jamak itu memang ada yang tanpa bepergian boleh, tapi kan Mbah Nawawi itu dikarenakan lil matot tapi cuma jamak saja dan jamak takdim saja, tidak boleh jamak takhir. Itu hanya Mbah Nawawi saja. Tapi untuk kosor itu memang disiplin. Keilmiahnya disiplin tidak boleh. Mengko sholat suwi repot mantenan jamak kosor. Iya, angel iki. Ya nek kala-kala ae. Kan itu tetep. Jadi makanya niki wau kita memakai konversi farsa, memakai pembahasan kita itibari jarak saja. Ya, bukan waktu. Dan pelakon itu akan terputus masafatul qasrinya ketika orang itu sudah melewati daerahnya sendiri juga, walaupun jaraknya nanti 100 kilo tapi aman liwat omahe. Pokoknya ora liwat omahe, ora liwat daerah di mana dia itu baladul Jum'ah. Nah, keluarnya mboten kudu nang anu to medine mboten kudu nang Surabaya jarak tempuhnya kan mboten. Pokoke aja balik nang omahe. Tapi sudah keluar balad. Nggih. Jadi aku arep nang Kanigoro tapi lewat Gunung Kelut. Kuwi walaupun pemone ditarik ditarik lurus ora enek apa? Ora enek satu kowe iki wong masalah kok serius. Oh. Tapi lek muter-muter berarti pegawai kok ya kok kesimpulne to. Ya ora usah disimpulne to. Iki contone wong kentir ngono lho maksudnya iki. Ingkang kasus. Kur nggih tibari tok. Ingkang kasus terjadi itu seringkali nggih terjebak macet niku. Akhiripun kan waktu sholatnya itu akhiripun kan nggih termakan karena nunggunya kemacetan. Nggih, padahal niku enten sholat hormat waktu. Jadi solusine nggih. Nggih, namung sholat hormat waktu mboten saged kan. Nggih. Pun terus nggih. Ampun. Jam. Terus iki mau paham ya kalau ini. Ya tutup ra apa-apa. Kowe ketoke rada sensitif. Aku paham. Fatihah. Alhamdulillah.